bertolak. Tak tempuh 11.000 kilometer nusul awakmu sing nate janji mulih ning aku sakwise ngrampungne urusanmu. Tekate masya urung tahu ngalami adem minus siji osora ditemoni tekadku mong pengen diri kepisah teman negara wong liya LDR mai boten seindah kembang kurip ning taman gopomu isih sayang awakmu ngerti ora sudi ngancani jaman susah. Spesial bareng Sinoman Roma. Yo. Buat yang sebelah kanan, yang di belakang. Yo. Isih kebayang-bayang, isih dadi kenangan bekas amburan bulanmu wengine isih ning hatiku. Isih tak kageni, isih tak tungoni, isih terus tak nangisi.
sayang awakmu ngerti ora sutingan jari jaman susahmu goblokku isih sayang awakmu minta tepuk tangannya mana Yo. Oh, masyarakat sini anteng-anteng ya Mbak Ida. Desane pundi Mbak niki desane? desanya ini Bedi Kulon. Mayi Bedi Mayi, Kulon. Dukuh Bedi. Mayi. Bedi desa Kulon. Bedi Kulon iki sing ning mburi kae ya wong ta wong Peteng ngono ya Mbak dhisik. ya. Aduh-aduh. yang ada di Oke. belakang awas Awas, saya peteng. Ora Iya. kita apa-apa. Disapa dhisik Mbak ya. Yang mana? Dulu-dulu Yang- dari Bungkal. Dari Kembali. Naga pertama. Ses. sama Ses. dia ya? Mbak Ida. Iya, Ijo Production, Jo. Pandawa Audio, Triar, Lighting. Mbak Ida. Ya, Dolanan gunung udane terus. cakep. Dhuwur diambung sing isor teles. Masa no? Ya ampun kleru. Dosa